wong ayu tak jaluk aja silih kastresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Bakal tak joko yen durung kasih ning kuwasa mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelan Mas Mustika aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara tuwa ati kawula anggon kula labuh tresno datang padha saking opo tarewangi tamateni tresno kang suci kasunyatan yen to aku tahu nasibnya wiji yo ses tresno kang suci kasunyatan yen to aku setiamu isih nyawiji dewa ing asmara tuwatno ati kawula anggon kula labuh tresno datang pendat saking tarewangi tak pateni